Yo, kuwi wae. Lah kurang. Rasa. Sing pentingi klambimu sik. Kok klambine mami karo papi, gen mami sing mepeni. Belajar tadi bang nih. Bang apa tau Dra? Mandiri. Wah ini udah sergap nyumbayi ini. Kok londri ku rapayu londra? Ini buatan tau bu, bu. Ajeng masak apa tau bu? Ini lho dek, aku masak. Jamur, asin tau seng-useng. Jamur apa nih bu? Iki nek wong-wong ngomong kae jamur merangi ndra. Jamur kok jenenge ana-ana wae to, Bu. Ana jamur merang, jamur barat, jamur kuping. Hah, sembuh. Jenenge jamur jenenge pirang-pirang, Dik. Jamur punggung ganteng lho, Bu. Kok jamur punggungi jamur apa to, Ndra? Panu. Panu. Lha nek jamur tanu ki terus bumbune apa to, Bu? Tau panek. Wah, cocok iki karo momene. Pas do umba-umba, bakule hanger ya teko. Lha, lha dodolan mleh, Pak. Sampun, Dek Pandra. Sing penting mboten nganggur. Tentara kampung, Pak. Sip. Bu Mami. Dalem Mas No. Ngersake hanger boten? Boten Mas, hanger kula kesih kathah. Mbok Bu Siti niku sing genah butuh hanger kathah niku. Ora hanger kuwi pirang kurang no mau kesih nganggur Mas No. Nggih mpun. Mengke nek sewayah-wayah butuh hubungi kula nggih. Pak No, hanger sing paling awet niku napa, Pak? Iki awet iki. Iki wae iki awet. Iki nek gor setahun urung karuan rusak iki. Setahun iku kurang, Pak No. Kula niku goleke sing puluhan taun kok, Pak. Ku apa to, Ndra? Nggantungke cita-cita. Oh, iya iso wae. Mas No. Nek hanger sing kuat niku sing pripun nggih? Sing kira-kira niku iso nggowo beban sak ton ngoten, Mas. Wah, beban sak ton. Niku mboten nenten niku, Bu. Lah niki kekuatane hanger niki paling nggih mentoke nggih mung saged nahan beban sekilo. Sasito tuku nak no. Lho. Lah jenenge napa to, Bu? Arep tak nggo gantung masa lalu. Masa lalu. Bobote sak ton iki berarti masa lalune Bu Siti. Balung gerah no. Tuh, apa Indra? Ngeri. Lang nyanyi yo, iki kan muni mulai lho. Oh, lah gue tak yura omong kok. Jreng dong, jreng nyanyi yo. Oh ya. Telah kutri suratmu wah coy tanetan ngono ora pendiwakanmu wis keneng mosok lek iya lagi mung sak telah ku terima iki alah iki ngeri mbok tutuke ya wong ya to nangis gede nangis gede heeh entar ning ya telah ku terima suratmu nan lalu iya loro kowe aku lagi nyanyi aja ganggu konsentrasi iki ungkapan hati yo lah yo engko wae diungkapke lah aku tak nyanyi sik oh iya ganggu konsentrasiku meneng aku iki di kewan BC apa di set ulang oh iya di set telah ku terima suratmu nan lalu penuh senyum
dan kata merayu. Syair dan pantun tersusun indah, sayang pakaikan mata fatwa bujangga. Kan ku simpan suratmu yang itu. Katok suwek yo didondoki, nek wis rapi gek kanggo dolan. Wong wis tuwek ra usah gengsi, kudu mawas karo kahanan. Kowe ta, Le? Kok dodong ki ambak ta, Pak? Iya ki lho. Katoke Pak Kliwon suwek. Kliwon, napa mboten saged dodomi? Tak gelem. Gengsi. Gengsi pripun ta, Pak? Wong tak kongkon dodong ki malah kon jaeke. Apa ora kuwi jenenge gengsi? Jaeke mawon, Pak. Malah rapi. Tur boten saged suwek. Lek dek desa le maneman. Lek siket nggih, Pak. Mirip. Mirip kuwi jenenge. Gawean kuwi nek iso dilakoni luwih becik dilakoni dhewe. Ora sithik-sithik kongkonan. Bayar. Wah, boros kuwi. Terus, Pak. Pak. Kulo angsal takon, Pak. Takon apa? Jenengan iku cita-citane napa, Pak? Munggah kaji. Naik haji. Munggah kaji niku napa termasuk cita-cita ta, Pak? Jono le. Wong kekarepan sing becik kuwi jenenge cita-cita. Kepengin tuku sepeda. Kepengin piknik ning pantai. Wis cita-cita. Terus kepengen ketemu presiden, kuwi yo klebu cita-cita. Mboten nggih, Pak. Lah munggah kaji iki kapan, Pak? Jane yo taun iki, Le. Aning bareng ana corona iki dadi ora sida. Wah, sayang nggih, Pak. Sayang jane. Tapi sayang, sayang sayang, seribu kali sayang. Kemanakah risau hati, kan ku alamatkan. Ngomong kari mangkat we, ono alanga ning yo kuwi mbok menawa panten Gusti Allah kuwi durung ngeparengake isih kudu kon sabar pasti kita kan berjumpa pasti kita kan berjumpa. Eh, Bu Mami. Kau ngapa? Entah si kuban. Bra, kui piye to jane? Tinggal di luar malu mau. Aku tinggal di lu celo, aku lagi gabut tak kon ngancani malah lunga. Nani yo tak ngrungu. Moh. Awak bar nyanyi rupa api mu, suara aku serak. Apa? Wis ngancrung aku tak nyanyi. Terji gue mentung kabeh kok. Hoi. Ora bali. Amin ya Allah. Semoga drijine Mas Momon mentung tenan. Ndengake mbok sing apik to. Nek malu sih ngomong wae, Mas.
Anek pas daerah malaikat lewat, dicatat tenan. Kowe gudiken ngono piye? Anek mung gudikene boys band. Malah sanggo kesibukan lho. Delok gudiken. Sopo ndra sing gudiken? Mas Modal, Pak. Modal opo ndra? Modal kendruwo. Kene iki, Dik. Kalau udara segar, Mas. Sepet ning omah kok sawangane kumbang tok. Ya udara segar kok rene to, Pak. Mungkin iki nggon polusi lho. Ya ngono kuwi jenenge wong kangen iki. Wong kangen kudu ketemu. Nek Dik menulis ketemu aku, ku seneng atine. Wong kok pede. Mbak. Cita-citane sampeyan iki pengin dadi apa, Pak? Iki lho sapa-sapa kok mbok tekoni cita-cita to? Apa arep dadi sensus opo piye kuwi? Bene to, Mas. Wong cita-cita iki yo penting kok. Apa mbak cita-citane sampeyan? Cita-cita kuwi pengen dadi penyiar radio itu le. Wah, tentara kampung, Mbak. Sip. Mbak Mintul, penyiar radio. Dasar, Mbak. Itu tak dadi penyiar. Tak ya. Ya, Mas Setia menemani sedulur semua di gelombang 102,3 Kamuriwil FM. Berikut akan kami sajikan satu buah lagu dari Justin Bieber. Selamat mendengarkan. Cenang Jinggo Sarapan Yogyakarta Stasiun Tugu. Aku sayang kowe temenan, nek ra percaya belan dadaku. Lamis. Ya yo.